biasa. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Dodo Mas Komen. Selamat malam Sugeng Dalu Macange Mbak Limbu. Pak Mas Dalang. Piye? Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat, seger waras. Sampeyan berdua ya sehat ya Mas? Nggih pangestunipun jenengan sehat walafiat. Prasaku saya lemu lho. Walah nggih Mas. Ning lemu sehat, lemu singset sampean. Nggih, sehat singset nggih tesih lincah. Heeh. Lek joget-joget ngeten iki pun to saged ngrubuhke panggung. Wah, tenan. Nggih no. Kowe mang roh wiwin sindenku, mbasa nyanyi nembang. Nggih. Mulane kula ngimbangi niki kula nggih asline ngempet kula nggih pun. Dadi kula kalih sidene jenengan pun pas. Padha-padha ngoten nggih. Ora bingung ya Mas sowanene wis bola-bali sowan tlatah kandangan. Alhamdulillah teng daerah kandangan iki luar biasa Mas. Pokoke teng kandangan niku mboten kados tiyang lintune. Wis kaya dulur dhewe. Wis kaya bateh. Bateh dhewe dulur dhewe. Kula teng kandangan mriki nek mboten salah kula sampun sakaping setunggal niki Mas. Daerah Kasreman mriki teng setunggal. Teng Kasreman kene lagi sepisan. Tapi kan nyuwun sewu. Piyantun mriki niku grapyake ra kaprah lho Mas. Nyedulur semana. Loh wargane Bulurah kok. Nggih wargane Bulurah niku luar biasa hebat. Hebat. Nembe dugi mawon. Lho, lah kula wau teng wingking mriku kok wingking kelir. Nembe dugi mawon kula pun disambut kok. Disambut sapa Mas? Sambut nek gak salah sembetol lampu abang niku lho. Hansip, Linmas niku. Monggo pelawake metu langsung mlebet langsung mriki tiyek ngoten niku. Langsung monggo mlebet jeding ngoten. Diarahne kaya ngono. Nggih, modele ngertos kula kaya ngertos jeding Mas. Masane aku ngono. Tapi nggih alhamdulillah remen Mas. Piye, seneng ya Mas. Seneng. Napa mlih jumbuh kalih tembange wau. Dangu mboten panggih jenengan tembange wau nggih pas. Tombo kangene kula pengin panggih jenengan dereke jenengan paring panglipur. Kalian Pak Didi. Iya apa to Mas, sampean kok nyelo-nyelo iki lho jane duwe tata krama tata trapsila apa ora kowe iki adat kejak apa Jawane iki digawa. Kok men nyelonong kaya bis. Lorak-lorok. Ya genti-genten ngomongi nganu genti-genten ben gak tupangsun nek ngrungokne ben gak bingung. Nggih ngapuntene lho kula asine nggih isin wong ditimbali mriki teng dalemipun Ibu Lurah nggih. Heeh Bu Mujiati. Bu Mujiati. Wis alhamdulillah matur sembah nuwun kalian Bu Mujiati. Ijek nyelone. Bocah kok ora duwe tata trapsila. Sopan santunmu mbok kek endi Mas? Kowe Jawa apa ora? Aku ngelingno kowe ngono. Ngelingno kok langsung nyeroncol kancane iki maksudmu piye? Ngono kuwi ya gentian ngono lho. Nggih, ngapunten lho Mas Didi nggih. Ancane wong nek mboten ngertos waktu dan situasi nggih ngeten iki. Oh niki teng daleme Bulurah. Lah iya. Ya paling gak tunjukkan kesopananmu. Lah iya wong pancene Bulurah ki ya piyai terpandang ana kene. Terpandang. Wargane nggih kathah. Kathah sing tresno. Heeh. Wong nomor 1 nang desa kene dadi ya ta. Malah matane mecicil. Wong kancane melok tanggapan ora oleh lho. Delok to. Tanggapan Mas. Dadi omong ki gentian ngono lho Mas. Gentian tak rungono ket mau omonganmu ora bener kabeh. Lah maksudmu pengenmu piye? Kene wis ora kaya wong liya. Kaya dulur dhewe. Iya to wong ki mbatehne kok Mas. Aku krungu swara kowe mak teratap. Nyapa kok mak teratap? Ajur engko ki ra bayaran. Bateh dhewe kok. Walah wong kok sing dipikir kok duit nggih Mas nggih. Lah jere keluarga dhewe. Yo keluarga wis ora wong liya. Lah nek keluargane dhewe mosok arep nampani bayaran. Saru lho. Tegese gak ngono Mas. Maksude iki hubungan kekerabatan iki akrab antarane tebe-tebe saking Bojonegoro saged dugi mriki ngoten lho. Wis kaya nyedulur ngono lho Mas. Pancen ditanggap kok ya. Ditanggap piye? Ditanggap ngono lho. Ya iya, lah modelmu kok kudu nyrekali wong lho nyapa lho kuwi kok seneng ora ditanggap. Ya seneng bayaran kok. Duh, mikir bayaran terus to Mas. Mikir bayaran terus. Kuwi kancamu kuwi antarane dulur karo duit no abot duit kancamu. Kowe jelas no kowe. Lho, kowe kleru lho Mas. Lah kowe apa ora kleru? Dulur karo duit tetep sing diaboti iki kudu dulur. Lho, kelincipen omonganmu. Lah nyapa? Kowe Bojonegoro teko kene rene bayarane teko kene kowe. Bosok kowe. Rene yo nganggo bensin. Potongane kaya bak. Omongnya mbok sing biasa ngono lho. Ya kowe ngomong aku bak ya potonganmu dhewe kok ciduk.
Lah kan kok kena nyiduk kowe. Nyiduk kowe iki. Sing mau Karno piye? Kowe pengen ngomong caturan kali Mas anu Didik. Iya. Mas Didik, nyun sewu Mas Didik niki pendidikane tinggi lho. Napa? Pak Didik SPD. Sarjana pendidikan nggih Mas. Sarjana pendidikan. Titel tinggi wong pinter. Lah kene ya SPD. Kowe SPD ora sarjana pendidikan kowe. Apa? Sampun pedhot del kowe iki. Entar ngomong dhewe ngono. Apa enek lagi temen ki aku. Apa? Dalang kok SPD. Lho, lah anten gak masalah to, Mas. Umume kan SN ngono kene. Sarjana seni. Sarjana SSN. Iki SPD. Lho, ora apa-apa to, Mas. Apa ya kleru apa ya SPD terus ndalang ya apa ya kleru. Apa gak oleh. Nah, klirune iki mboten ning kurang linier lah. Wah. Lambene kelinci penuh. Ya mohon maaf karena bahasa orang elit ya kan. Elit kok jadi kurang pas gitu saja. Tapi kalau keadaannya seperti itu ya ndak masalah wong dalange enak ya. Ya ora apa-apa ora linear TPP-ne panggah cair. Nah, iki lho. Kowe iki omong linear wong ning omahe pangananmu gethuk ae kok linear barang. Ora masalah ki jenenge wong sing ra ninggal Jawa. Gethuk makanan khas Jawa. Pripun sehat nggih? Sehat. As ngoten mak empun. Sementing tiyang niku sehat sing utama, gitu. Kowe iki nyuwun sewu. Kowe iki ora wong Jawa asli ketoke kowe iki. Asli. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe karo sapa wae grapyak semana. Lah iki lho bedane kowe karo aku nang kono. Nek aku gak iso lamis to. Lho, wong Jawa kuwi ngono Mas, tembunge abang-abang lambe. Abang-abang lambe. Kanggo ngeraketke. Nah, abang-abang lambe itu mendekatkan diri dengan ketidakjujuran tak omongi. Kok iso ketidakjujuran iki? Ya iya kowe muni iki mau alhamdulillah panitia sampun mapak. Lho ning kono lin Mas siji wae reneng kok. Lampu abang yo reneng, aku parkiran yo golek dhewe. Kowe ngerti nek nang kene sing beda siji. Apa? Suguhane nek nang kono-kono iki kan enek jajan, misale buah yo salah apa. Nang kene iki mu beda. Apa suguhane? Pencit. Yo kuwi sak yo jenenge. Sing nggone Pak Joko. Pak Joko. Pak Joko. Pak Joko ki pemborong pencit kok suguhane pencit gundulmu amblekno. Lho, kok ngerti wae? Lho, Pak Joko ki pemborong pencit sapa sing kene ora kenal Pak Joko? Pak Joko pencit, perkara Pak Joko dodolan pencit. Pencit. Wah, kuwi repot Pak Joko slamet ora dodol wedhus. Lah nyapa? Ndeleme Joko wedhus iku. Ya, lho ngece. Lho kok ngece lah jare Joko pencit. Joko pencit perkara Pak Joko dodolan Nyun sewu. Niki adicarane sedekah bumi nggih Pak nggih. sedekah bumi gundulmu no. Apa iki? Iki nyok iki. Wali matur. Oh nggih. Wong ditekakno rene ditimbali mrene. Alah. Sekolah TK drop out ya kowe kuwi lho. Napa? Wong maca ki dikai jarak, Mas. Aja kecedhaken, nek kecedhakan ora ketok. Lah, piye wacane piye macane piye? Ayo menikah dengan kowe iki cah kocluk trae kok iso. Ngene lho, Mas. Maca ki ngene lho. Kasih jarak. Ya kasih jarak tapi kan saking senenge nek awakmu karo aku to. Heeh. Ora trimo penonton umum. Lah terus lho tangi kabeh. Penonton saka alam barzah. Oke, Bro. Pendukungku kaya ngono lho to. Wis, muga-muga kabeh dadi wong sukses. Amin. Kalah minder deh. Kowe rong duwe sapa-sapa. Oh iya. Lah iya, weh tenang. Pendukungmu tangi kabeh sakmono kene. Lho sakmono kae lho Mas. Lah aku nek kadung muni ngono kuwi. Dadi sing turu-turu ki tangi kabeh. Kuwi kuburan no? Lho piye to iki? Lah mosok ngono hotel. Tapuk. Ora ngono. Saestu kula mboten ngertos, Mas. Oh lah matane. Ora dikei info lah tak kira ku yo mula kowe sak urunge omongi assalamualaikum salam. Iya. Assalamualaikum ya ahli kubur. Lho ngono. Lan ugi ingkang teng ndure kuburan lho. Ngono. Berarti sing kae anu kanca-kanca nom-nom iya. Pro karo kowe. Kowe golek dhewe kono. Ora masalah. Wis peken kono ora masalah. Tetep sing ning ngarep iki lho sing pro karo aku. Iki ora wong liya lho, To. Ya piye? Sing delok iki keluargane Pak Lurah karo Bu Lurah tok. Mosok keluargane Pak Lurah Burah sak menten kathahe? Iki keluargane tok. Ayo sing turu-turu dibuka, Mbak, anake, Mbak. Lho yo ben bocah cilik turu kok kon gugah kok. Nyuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng ajeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis nyauri berarti pro. Alah kuwi umum kok. Umum piye? Umum wong salam ya dijawab ya umum.
Cobi Bu, anu Bapak Ibu nyuwun suwantene jenengan nggih. Lek kula jenengan halo ngoten nggih. Alah angel iki. Angel piye? Lho, ben kowe ngerti nek aku ki yo ning kene yo akeh pro karo aku. Jajal. Nyuwun sewu sedaya. Hai. Iki mesti enek campur tangane karo nggonmu kalau. Ora kono aku. Lah nek nggonmu apa gelem muni? Lho. Ketoke sakmono tok tapi kompak lho, to. Jajal. Halo. Iya bocah penak iki to. Wis nyauri bernada. Aku sing gregeten siji kalau Darmaji lho. Darmaji sapa? Karo ngene. Kaya kenal-kenal wae. Alah anggere tamu ada wis kok. Lah modele ngece wong. Lah maksamu iki apa ora gelem muni? Iki yo nyauri. Sedaya halo. Isin dek. Tak bunuh diri ya. Apa kok cekak men pikiranku bunuh diri iki lho. Wong kok ora iso gawe wong ki menarik atine awake dhewe ki piye lho ngono. Ben wong-wong tertarik. Iya, kowe duwe trike. Trike ada no. Carane piye? Penggabungan antara suara, gerak badan gesturnya dan mimik wajah itu harus ada. Piye contone piye? Bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya hai ngono dal kok kaya banci jembatan aku gelem ora kaya banci jembatan wis tak percaya aku ya lho matane dhewe kuwi mripate marahi malah matane kancane iki lho mripate rada ya anu senyum lambene buka teko kuping no ayo lambe dibuka tekan kuping ya suwek kok so tangane ngene ya terus rada mendak sithik lah terus muni bapak-bapak cempe rapo enak angger pro yo ngene iki lho aku gowething aku ora apa kono aja urusi sik dang ora diurusi piye ning kuping keri panas tak dem-deme sik ya dem ku lho botamu sabar pendemo sabar pendemo gundulmu no lho kuwi demo lho pengen ngerti lho kalau apa dang bapak-bapak ibu-ibu halo ngene pamite jare ayah kerja wis tuwek anak-anak kok ya cek ngene jare berangkat ngaten lho Pak ayah kerja ya pamane aku anake ayah kerja ya nak kerja ning kene bae ngene bojone ya kalumangan iki aku jane sak menit tuwekku ora tau misuh dino iki pengen misuh aku losno asu iki gregeten aku kirek kirek mbek asu ya padha wae lha ya awake sak grup modelmu kok ngece wong nyuwun sewu menika dicerana nganten nggih sing dados nganten nggih menika putranipun Bu Lurah nggih Mbak Ayu kalih Mas Hamdan ATT Mbak Ayu kalih Mas Agustina iki koclok iki bocah iki Mas Mbak Ayu Agustina nah dadi siji karo Mas Iman Hamdani Iman po Imam Iman Hamdani apik jenenge Mas apik no ora kaya anakmu apa bocah cilik umur 2 tahun mbok jenengno Brundul ki apa lha ora ngerti sejarah kok sejarahe apa lho bojoku ki biyen nganggo operasi lho to operasi apa operasi kaisar gundulmu sesar yo sesar wong meteng ki sesar heeh mula hati-hati wong Jawa aja ninggal jawane jarene mbah-mbahku biyen Pak nek bojomu meteng le aja nutupi bolongan apa wae lah kula ki lali dadi nek bojone meteng ora oleh nutupi bolongan apa wae lailane ngoten Mas ha iki tikus kok riwa-riwi nang kamar tak delok pojokane tak tutup ngono lah kok iso bojoku nglairno ki kangelan wis sulit wis nek ngedeni 6 minggu. Wah, dadi sik to ngeden 6 minggu. Ngeden 6 minggu ki berarti apa mbok cor ngono ta piye bojomu ki? Kuwi bojoku apa bojomu ta? Bojomu. Lah ya kuwi bojoku kok kowe bingung lho. Bape ngedeni 2 tahun, bape. Lho, tapi kuwi gak umum, Mas. Lha bojoku ki gak umum. Wong kuwi ya tak tutup ora tak umumno. Umpama tak umumno tak ngono lho. Bojoku ngomoten 6 dina kita. Ha Ibu berusaha Bu. Heeh, berusaha ngono gak metu-metu. Wis bismillahirrahmanirrahim tak jenakno Prundul aku ngono. Akhire metu. Lahir tapi bocah kan putih kok Cina ya ra. Putih apa ndase korengen tok ning kok kene ndase. Wis mari. Oh, wis mari berarti. Mari timbang anakmu. Lah ulu. Ula-ulun gundulmu ngono. Wis ireng.
krungu ndangdut kok tolak. Ya anakku lho cerdas. Lah anakku cah polos kok. Polos potoke nyeplos kuwi. Tenan Mas iki tenan. Kowe nyek polos potoke nyeplos iki gundul. Lah umume bocah cilik krungu musik. Joget le. Anakku ya terus ngene lho. Kuwi kaya anake iki krungu. Anake dadak Kalau wong ora. Tapi lek anake iki parah Mas. parah piye? Kudune bocah kan diwaris sopan santun, omongan sing sopan. Mboten anake niki. Wong bapake teko tek langsung anake muni kok, Mas. Piye anake? Ayah anjay. Ora apa-apa. Lah nyapa? Ning keluargaku tak losno ngono. Mula dongaku ra akeh to. Dongamu apa? Kanggo kaya nganteni muga-muga ndang cepet duwe momongan, gadah putra. Dadi putra sing sugih. Wis ngono tok. Anakku ya ngono. Wis muga-muga dadi wong sugih le. Aku dongaku ra akeh. Dadi wong piye? Sugih. Ya niki jane bener Mas. Tapi kurang bener. Kurang bener. Kowe nek sugih tok, kuwi malah urung patek penting, Mas. Urung pat lho. Sugih ora penting. Lho, sing penting ki nyuwun sewu lek zaman era modern sekarang itu yang diutamakan adalah pinter. Muga-muga mantene duwe anak sing pinter. Muga-muga dadi sugih. Muga-muga anake pinter. Sing mirsani mugi-mugi sugih Allahumma. Mugi-mugi sugih. Seneng dek. Kowe kok ketok kabeh botohmu kabeh iki to. Botohku kabeh ben kowe minder kok. Ya ta, ayo. Mugi-mugi sedaya dadi wong pinter. Ora nek sing jawab. Wong pancen penting sugih kok. Ya penting. Jenengan pinter sugih no. Penting sugih napa pinter? Aku. Nggih. Aku wong pinter. Pinter. Iso ndalang ki minangka Mas Didi ki pinter SPD gelare. Korban kedua. Iso korban kedua lho. Ayo penting sugih. Lek sugih nek gak pinter. Lah saniki nek wong pinter tok ora sugih. Sing nanggap sampean ki sapa nek gak wong sugih? Wong pinter tok. Ora iso. Apa dibayar nganggo apa? Laptop. Iki logika, Mas. Hae, siluman gonggo. Panggil aku Alvin. Alvin kaya koral nek Alvin. Wis bener kowe ngomong sugih ki penting. Bener no. Malah penting wong pinter to, Mas. Pentingnya piye? Wis sugih sundha langit donyamu gedhe, donyamu akeh. Tapi nek kowe ora pinter kowe dihapusi wong sak donya entek donyamu, Mas kowe. Apus ana los. Sedina ping 3 apus ana. Saiki dihapusi sesuk aku cek duwe sugih kok. Piye Mas ki, Mas? Tulungi, Mas. Tulung apa klelep kowe? Lho. Maksudnya ki iwangi bantah ngono lho. Kowe nek pinter tok ora sugih tok ora pinter, ora iso ngelola dhuwitmu, suwe-suwe dhuwitmu entek, melarat. Kan suwe, iya ta? Iya. Enak kata-kata suwe-suwe. Lha kuwi iso mbegetat taun lho to. Suwe-suwe, cek suwe. Sing penting sugih sik. Lho. Saiki kok kemelelet dina iki kowe. Saiki tak takoni kowe ndek anak cilik sekolah. Sekolah ki tujuane apa nek gak pengen pinter? Ora. Lho, kowe anakmu. Lah anakmu mau sekolahno mben piye? Ya mben padha karo kancane ngono tok. Esuk nek kegiatan seragam adus. Kowe pinter tak tapuki lho aku ngono. Aja pinter, penting sugih. Pak Modin, tulungi Pak Modin. Mbok dongak. Ya. Wis kualan kowe. Kowe ketake kesurupan kowe. Kesurupan piye? Sugih penting lho to. Ya tetep penting wong pinter. Saiki kowe ngerti ya nek pepatah mengatakan. Pepatah apa? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Dadi awake dhewe kon pinter, kon sinau ngantek tekan Cina. Omonganmu lho keduren. Lah kowe teko kandangan nang Google Map. Lah kok teko Cina? Kowe nak takok piye? Kamu kok basa Cina kae langsung wae wo. Ya ta? Keminter. Tulungi ya Mas, aku Mas. Wong manfaat ki justru wong sugih. Manfaate apa? Upama iki ning gone desa Kademen. Kademen gundul mono. Kandangan. Desane Mas, Kasreman, kandangan. Kasreman Kademen piye to kowe? Kasreman. Enek masjid urung dadi. Iya. Muga aku sugih. Tak sumbang dadi. Perkara kowe wong sugih. Duitmu akeh mau sumbang. Iya no, omahmu urung keramikan. Iya. Bojomu tak keramik. Lho bojo kok dikeramik tak tapuk lho kowe. Anu, omahmu anggap bojoku iki lantai omah kok piye kok iso wong sugih mampu lho. Berarti kados Bu Lurah iki. Duwe acara apa kuwi kok danane kurang? Yo, mau sumbang. Sumbang sugih kok. Berarti duitmu wis akeh. Ah iya sugih. Lah nek wis sugih ya wis dalu iki rasa bayaran ora apa-apa sugih ae. Nggih Mas nggih. Dadi aku ora usah TF gak apa-apa. Ora usah TF Mas, wis sugih kok wis. Tarono tak sugih lho. Ora ngono. Ora wedang rono. Sugih kan sik upama. Ora jere Bu Lurah mbok sumbang. Lah kan upama.
Kalau Bu Lurah tak sumbang. Mboten Bu Lurah menangan. Peti. Wah, piye bosokno kene kok ora bayaran kok. Nggih Mas Didi. Ingkang baku namung saged derek dedonga kagem temanten kekalih Mbak Ayu kalih Mas Iman, mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, awet langgeng ngantos dumugi kaken-kaken lan ninen-ninen. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih, pancen penting muga-muga dadi kakek-kakek nenen-nenen. Yo, kakek-kakek nenen-nenen gundulmu aplekno koso. Kowe iki piye to koso? Lah apa to? Kaken-kaken lan ninen-ninen. Walah. Nenen-nenen apa nyocop mbokmu to piye koso? Iki lambene anggere jebles ta, Mas. Lambene kok jebles. Ninen-ninen, ora nenen-nenen. Dadi ninen-ninen nek gak karo nenen ya ora iso. Ya ora. Dongamu apa kanggo nganten? Ya sing jelas ora padha karo kowe. Jajal apa? Wis muga-muga kaya wong umum, ora pegatan, tetep dadi wong sugih, bejo. Allahumma amin niki lho penting. Enggal-enggalo diparingi momongan. Nggih, mungkin nak suwi mboten kada momongan nggen kula mawon. Awakmu nganu to pengobatan terapi to saiki. Insyaallah. Apa terapi kowe? Nggih. Piye ambre wong ndang gage duwe anak ngono iso? Oh, iso lho tangga kowe 8 taun gung duwe anak. Tak kei syarat sarana. Mara nang nggonku nginep 3 dina mulih meteng to. Lah, iki ketoke sing nglakoni awakmu ketoke iki. Astagfirullahaladzim. Lah nginep ning nggonmu mulih kok terus meteng berarti sing niki pelakune nggih Mas. Pelakune mesti kowe. Mas teng nginep ki karo bojone to. Ora nginep dhewe. Ora, aku iki kan duwe cara loro to. Carane piye ben dagake meteng? Gampang. Sing pertama dengan cara medis, ada cara alternatif. Loro. Nek secara medis ki piye? Medis ki ya konsultasi nang kedokteran. Mungkin bisa dikasih obat penyubur dan lain sebagainya. Penggunaan obat-obatan penyubur. Lah, ngono. Cek kandungane. Kuwi nek medis. Medis. Lah nek secara alternatif. Alternatif bisa diurutno. Oh, dipijet. Aja lho. Nganggo minyak. Pijet terapi ngono kae. Terapi. Bentang subur. Ben subur. Alah ora masuk. Lah maksudnya diurutno ki piye? Diurutno, kowe sik apa dalange sik apa aku sik kenek sing dingko lagi endi sing nepaki. Nah, insyaallah meteng to. Lho, ngono lho. Kuwi gak bojo dingge bancaan to Mas kuwi. Lah ya kok diurutne iki kocrok kok. Diurutno berarti wong lanange akeh ngono gentenan ngono. Sing penting duwe anak. Bocah ki sesat tenan kowe iki. Anak ki minangka hoyote rumah tangga. Oh iya, tapi diratani wong akeh celuk. Lah iya. Lambemu Ora apik. Ayo nyanyi kanggo ngantene. Kok moh piye tak siane nyun sewu nggih Mas nggih. Nggih suka parisuka dalu niki menika ngaturke sembah nuwun dumateng Bu Lurah sampun nimbali kula sakloron. Ayo tak siarno kok pojokan nyanyi kanggo nganten kekalih Mbak Ayu kalih Mas Iman. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi wa inna ilaihi. Malah medeni kancane. Botomu ora trima lho. Ya ora trima lho kowe nyeluk penyanyi kaya nyeluk mayit e. Lah kudune piye? Yo. Suarane penak no kok. Kembali tim Jimat punya cerita. Ngono kan itu. Iki kaya radio horor, Mas. Radio horor. Radio horor. Sing menggema. Jek sedurwa. Wah. Enak isone napa niki? Sidarkoso. Sidarkoso gundulmu ngono kok. Son kok Sidarkoso. Jek sedurwa. Wah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Endi? Kok endi gitu? Ada yo dada ngono. Di sana sudah ada buah semangka, belimbing, dan juga ada buah jeruk. Jeruk. Eko kok jer ki eko potole. Eko syariah, Mas. Eko sopan no. Syariah kaya bange kok so. Hati-hati yang ada di belakang sana, Cok. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Awas nanti Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Ndek kita tuwapuk lho kuwi sapa to? Ya ben to kok so. Iki kok frigis mentanya apa to? Aku iki ngono ku lho. Iki tegese seneng ngono lho, Mas. Sepurane latah lah. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas nanti kalau ada ulo luwo. Telusur. Siapa wo? Iya. Aku njogo lah kok wo. Tapi ya ora masalah wong perkara wo. Lho kok baleni iki omong cara gak boleh. Ayo langsung tak siarkan. Baik, tentunya malam hari malam yang sangat istimewa. Cah ki malah medeni. Nyapa to? Itu rumah apa no aku? Nyanyi kanggo ngantene Mbak Ayu karo Mas Iman. Ngono lho. Nang ngantene. Baik,
Tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Jo. Bintang tamu yang satu ini, artis yang berikut ini. Berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Salah kok urut lho. Iya, Terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Co. Yo, kita kasih lemparan batu batako, Co. Ada siapa lagi kalau bukan Cako Komeng? saya tak ada isak. Gak boleh. Fanku. Fanmu kuwi. Waduh sak kucing ya. Iki tegese seneng dekne. Seneng yo seneng ning. Bangga seneng ngono lho, roh kowe iki seneng. Iya. Kaya dulure dhewe. Ki nek desel tok seneng kok. Yo, Cak Komet. Sepote Mas, yo. Lendi. Saya tak ngenteni kanca-kanca lho. Oh iya. Ayo siap. Siapa ya sepote Mas ki? Yo, Cak Komet. Dung. Spesial untuk kedua mempelai Mbak Ayu Agustina dan juga ada Mas Iman. Sebuah lagu dari Bang Haji Roma Irama. Ada sebuah lagu apa ya? Duh, kok apa iya iki lho sing cethone piye kaya ngono to? Istri Saleha sak pira Mas? Ah, iki lho sip. Setiap keindahan Tepuk tangannya mana Bapak Ibu? Perhiasan terindah hanya istri saleha, perhiasan terindah. Apa besok ngono kok jere ayah kerja. Wis to bahas anak kowe aku isin jane kok. Anak ning omahmu. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri saleha. Penmu, Mak. Everybody go. Iki jenenge bangga. Krungu suaramu. Moodku ilang kowe tak mood ya. Lho, mood ki perasaan. Oleh perasaanku apa mbok pakili kowe kok ya. Tapi penak suaramu, Mas. Oh, gak iki tegese aku nyanyi sithik kanggo Mas nganten iki. Pitutur. Mbok piye-piye sing paling penting kuwi istri soleha. Ya, istri yang bisa saling melengkapi, keluarga yang bisa saling menutupi. Tegese nek menutupi ki enek-enek eleke ya ditutupi bareng-bareng. Nah, cocok. Kowe lagu lek bab Roma kok swantene nyuwun sewu Mas. Alhamdulillah. Kok penak nggih. Jan jebles Bang Roma Ya nggih Irama. pas persis kalih Bang Haji Roma Irama ku lho sami suarane. Karakter suarane padha. Roma Irama ya ngomong ngono padha. Oh, lah kowe tau petuk Roma Irama kapan? Dalam mimpi. Berarti nek lagu tentang Roma apal kabeh. Insyaallah. Weh, misalnya Roma ki menyanyikan lagu sing ceritanya tentang percintaan ya iso. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga, hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduh ben bongkok wis. Kowe apa nyiksa kancane? Lah ngene musik kok kowe bingung Lah lho. karepku garingan ben aku ngempasno kono lho, Mas. Kendangmu kaya kena lemah ngono.
Ya kendang kaya kudanan. Ancen kendange bar kena udan kok. Takon lagu aku ya padha karo nguyahi segara no. Wih, berarti kowe iso kabeh lagu. Insyaallah. Wih. Lah nek Roma sing ceritane temane tentang pitutur no ya nek. Ada. Piye kuwi? Yudi. Judi kok Yudi piye to iki? Lah ya sing judi sak bloke Yudi barang. Oh iya. Judi menjanjikan kemenangan. Judi menjanjikan kekayaan. Bokong. Bokong kita. Wah, aku pilek lho marai. Bohong kok bokong ya. Bohong. Ya, krungumu apa? Krunguku bokong. Jaluk. Lho kok jaluk piye kowe iki sing ngomong kleru kok so. Aku suwi ra pedhok kuwi ya. Lagu apa? Nasihat ya kaya ngono. Lagi sesuai teng daleme bapak apa Ibu Lurah. Bu Lurah. Nek misalnya Bu Lurah temane pembangunan desa no ya nek. Enek Roma. Piye lagune? 1001 macam cara membangun balai desa. Kok ya iso? Mau dibuat joglo atau biasa terserah Bu Lurahnya. Ya ra. Yo iso sepurane yo Met yo. Iki mau tak awur. Tawur piye kadung penak lho. Lah kan lagu pembangunan. Lho, nyatane yo pas penak lho. Yo kudu Misale neh lagu Roma sing temane tentang transportasi kendaraan. Kuwi lagune anak-anak. Lagune piye? Becak tak kandhani mung laku. Sik to, Pak, sik to, Pak. Sik to. Kendaraan to. Niki mentok. Kuwi mentok iki lek. Becak. Kuwi mentok. Becak. Wolah. Kuwi lagune cacilik mentok ya, Mbak. Mentok kandhani. Mentok kuwi lagune. Becak tak kan. Kowe mentoke numpak becak. Mentoke numpak becak piye to Lah lambemu. mentok numpak becak ra oleh. Jajal lagu iki lho, tema iki nek kowe iso bayaranku dalu iki pen ra masalah. Yo, Tenan. disekseni wong semene mbane lho ya. Oke, deal. Ora mbadhok kowe kok. Orang badok tuh boleh melok tonggo. Lagu sing temane sing menceritakan tentang geblak kowe ra iso kowe. Iso Direnek lho. enek Piye lagune? Deni Canan. Dene Canan tau nyiptakno lagu baru. Tau tumun aku. Urung enek. Dawa-dawa ganduli. Dawa-dawa ngribeti. Apa iki? Nyantol-nyantol gekku. Gawe lakuku. Sing nyantol ya apa? Ya umpama diarakno Rono ya nyantol. Rono ya ra Rono. Lambemu kok. Lho kuwi ganggu lho nak Iki enak teko ndi kok. lah mulane takok. Iki lho nek sinden ayu-ayu. Ya pancen wayang ya kudu nek sinden. Lho, iya maksudnya ayo ditanjake. Dinikmati. Ayo tak nikmatane. Maksudnya dinikmati suarane kok nikmatane piye to? Alah swara to? Iya. Alah swara ta. Yo, lah apa njalukmu? Yen joget bareng. Yo, Mek, Apa, Dik? upama kok sinden cacahe 1 2 3 4 5 6 ki kok gelem kabeh karo kowe dadi bojomu kabeh, apa yang kamu lakukan? Aku akan mencoba membuat jadwal. Loh. Jadwal apa kuwi? Jadwal untuk menggumbuli. Menggumbuli. Ya. Jadwale piye Mau jadwale? tak gawe nomah dhewe-dhewe. Mbok gawe nama dhewe-dhewe. Senin aku namae kene. Senin nang kene iki. Selasa, Iki. Rebu, Rebo, Kemis, Mes, Jumat. Jemah. Ngono. Setu. Setu minggu aku libur. Piye to Mas? Piye to Mas? 6 ya. Sindene Mas Didi ki Iki 6 6 lho. Nggih pun ngertos. Dadi bojomu kabeh mau jadwal. Tak jadwal. Santi iki. Senin, Senin. Rere. Selasa aku nomah kene. Susi, Rebu, Rebo. Iki Kemis, Kemis. Lah iki Mbak Inces Jumat. Jemah. Heeh. Lah kae Setu. Setu minggu aku piknik. Leren no. Lah kae le bojomu sijine kae. Alah, Setu aku menyang ya bongko no aku. Lah nyapa kok bongko? Lah kena susu kadaluwarsa. Ambemu tak tapuk kowe iki. Kono ki anggere disediani dhuwit klitik ngono karo fresh care jos. Digawe apa? Lah kaya ngene iso glegek nek apik to. Ditanjake ingkang pundi riyen Mas iki? Monggo manut. Apa Susi kena. Oke, Mbak Susi, ya. Heeh. Ya katuran jemeneng menika wonten Diajeng Ayu Susi. Cas yo Nuswantara. Cahyo Nuswantara.
ketemu. Iya. Senajan selama tidak ketemu ya. Iya, betul. Oke. Ini acaranya adalah mantenan. Paling tidak sebelum menyanyi mendoakan apa? Mendoakan yang terbaik buat yang manten. Grup apa? Ini menunjukkan bahwa kita berdua itu semangat. Semangat 45. Semangat. Kok iso mendul-mendul dhewe iki urusane apa kowe iki kok iso Selamat ulang tahun kami ucapkan. Tibake sinden Susi iki latah. Oh gak, Mas Mari. Wis mari. Wis mari. Mari kok dadak Mari. Tapi saestu lek kula kali Mbak Susi niki alhamdulillah sering ketemu, Mas. Ayo dicipi suarane. Ki mumpung enek sing ngibing teko, ya toh? Halo. Ya. Weh, remuk. Ki lho seneng aku enek sing nyawer duwike dolar. Matur nuwun. Nggih. Pak, Nggih, sinten Kong. menika? Atara jasa. Antara jasa sapa kok tapuk iki kok iso. Pas sinten apa? Oke. Angel aku ra iso wi prau layar wae. Prau layar sing Angel wi ngene lho. lagune. Mak Anglia numpak rondo kempeng. Baik iki apal prau layar niku pripun Sing to pripun tembang? jajal? sing pertamane piye ta Pak lali aku. Pertamane piye? Kang liat numpak prau layar ing dina Minggu ke pariwisata. Oke meh ling terus. Anglia alon praune wis nengah. Iya. oh ada Pakde Marwoto Jeluk jelak Dijeloki mak jeluk. Kene sing nyanyi aku mambu naga to. Bul. oke Dipinangkani mawon nggih. Nggih. Prau layar nggih, Pak. Nggih. Madhepe mriko Pak kersane ke syuting. Prau layar. Nah. Teng ya Mas Aku iki Kuwi tambal ban. tukang tambal ban kuwi mah to. iya mak centit Jentit. lo Kok mak jentit? lah apa to ki Mak jeder. Oh, iya, meh jeder, mak Kawan jeder. jentit. oh ya kuwi seluku ya Seluku kuwi. Eh, Oke, iki. Bapak langsung dipinangkani prau layar. joget tertib ya Pak nggih Tertib nggih, Pak. Nggih. Nyawer langsung. Kakine diangkat, kakine di atas. kok kaki to lho Boten Pak, boten kok. suwe Yuk, langsung prau layar so. ki nom-nomane mrino akal Hey, yo. Langsung kabeh. Hey. Kabeh nom. Cahyo Nuswantara Coy. Ayo, Pak. mlebu TV alah ini anakku ki iki wis sepuh Matur nuwun. Sampun dipinangkani Oke. pamungkutan. las yo lah modele kok gak ikhlas kabeh las kuwi Las wong kono karek matur nuwun nggih Pak nggih Matur nuwun. Matur nuwun, Pak Dik. Sehat panjang umur nggih Pak Dik. Nah, nggih. Luar biasa. waduh salaman kabeh Patine pengen demek sinden. Oet, cek imbang lho ta ya. Imbang piye? Piye to kuda-kudane ya apik kok. Aku kuwatir geblak mengguri. Aku kayak wayang goleke Mas Didi. Wis kontrol kok. Metune kuwi Niki mau lho. termasuk wujud katresnan marang kabudayan. Nggih, no. Nggih leres. Iki nderek suka parisuka. Leres. Derek nyengkuyung. Nyangkuyung nggih. Ditambahi meleh Mbak Inces. Tambahi apa? Tambahi lagune meleh. Niki wau lak pamundutane bapake niku wau. Ah. Saniki pamundutane mbok menawi wonten keluarga saking temanten. Nganten. Apakah ada permintaan lagu? Oh, tidak ada. Tidak ada nggih mantuk pun. Kok mantuk piye to kok? Lah wong takoke horor ngono kok. Aku nyawang Mbak Inces kok anu kok rasane kok kaya wedi. Aku nyawang. Lah ngopo? Kok kaya keker dempal ngeten lho, Pak. Kok iso? Kowe ora Wanita ngerti perkasa kok. Perkasa ngeten lho. kowe ora ngerti TikTok ya. TikToknya sapa Mbak? Aku Inces? ngerti lek TikTok iki rasane kok cangkem tok. Wadah. Mbok yo rada adoh sithik. Apa? Kok iso yo ben cangkem-cangkemku dhewe. Halo guys, tetap semangat lho. Kagem bapak-bapake sing nyawer-nyawer ngersakne lagu napa mboten? Lagu. Lagu.
Aja ditawur lho ngesakno. Ora tawur apa kaya antum. Wonten pamundutan anu Mas Didi. Nggih. Menika wonten pamundutan Mbak Inces kali Mbak Susi. Nah, kepada awak dhewe grup. Ala aku iki arep kesempatan wae arep ngambung aku kowe kok iso. Lho, ya kometi ya. Rupamu kok ganteng-ganteng kok nyedek-nyedek aku. Sapa aku nyambung kene? Ya. Alah ya. Lah. Napa Mbak Susi di? Wonten panyuwunan bajing loncat katresnan sejati oleh mamane. Saking sinten? Mas Tulki Mas Gawer Pare Kediri. Oke, Mas Tulki. Penggemar berat dari Cahyono Swantara. Ada apa iki? Lamunan, Mak Fatona. Oh, gila. Lah. Ugi wau saking Mbok Suti ngersake jambu alas. Oh iya sing tukang adang. Sing adang Mbok Suti kuwi njaluk. Mbok Suti. Nggih. Mbok Suti jambu alas. Saking mbok temu, Mbok temu sapa? tukang pijet. Jere sapa tukang pijet mbok temu ku lho. Menawa. Oh iya oke. Piye, Mbak Terki apa? Mumpung iki berhubung kalian ada di sini ya, kita nyanyi bajing loncat. Oh, oke. Aku sing nyanyi, kowe Aku? bajinge iki sing joget. Kowe apa wae? Kowe wite lha sakmene gedine. Kowe bajing menek wit lah. Aku sing nyanyi, Mbak Susi joget, kowe bajing. Aku dadi apa, Mbak? Aku dadi apa? Nek kowe tetep wit. Ora apa-apa aku dadi wit. Apa? Kok tak rubuhi sampean. Gak wis aku gak apa dadi bajing ya. Wite aja sing gedhe, Mak. Iki Lha ya bro. Bajing kok milih wit iki lho. lah nek oleh. Ayo, Lah, bajing loncat. Bajing loncat. Heeh. Lah, Mas taman Tulki sing Mas joget. Gawer. Nah. Bajing loncat, bajing ngene. Ya, Ya. Lah Mas Didi dados napane? loncate. Loncat. Bajing wit loncat. Ya wis ayo. Aku sing Dados. nyanyi. Pomone aku LC-ne lho Mas. Ral. Sing nyanyi. LC apa to? Yo! Bajingnya meneng ae. Bajingnya joget. Bajing pondok. Oh, bajing pondok. Ana bajing pondok. Lah kene bajing wedok wis ana. Apa ya? Oh, ayo lho. Nang bajing lah, ayo lho, Jeng. Lah, Jeng. Aku gak suwe gak dadi bajing ya. Aduh. Lah kono masih abai hati aduh abai hati ngarosan dianggana Cahyono Swantara bajing anyar. Berbaju melodi semangat untuk warga masyarakat Sleman Kandang dari kami Sanggar Seni Cahyono Swantara. ngarosan
Matur nuwun. Heeh. Sampun katuran. Mbak Limbo sampun katuran menika pamundutan bajing luncat. Saka panjenengan Mas Tul ki Mas gawe saka pare. Nggih, leres. Ugi tasik kata wau pamundutan niki saking samping wonten pamundutan gleges. Nggih Mas nggih. Gleges. Nggih. Nggih. Oh nggih. Anu di Piye? Blebes napa gleges? Blebes nggih. Wah iki neh. Mas. Nih gleges sing piye Mas? Blebes ta Mas nggih? Blebes nggih Pak. Dik, Delok grigis. Grigis niki pake malah grigis. walah gigis to. Grigis. Ya. Kari maning niku nggih Pak. Urang maneh tambahi kula. Oke. Yo, ado-ado saka Mas Komet. Nggih. Ado-ado saking Jogja. Jogja. Kedah dipinangkani. Yo. Jogja untumu. Wis sepenono pokoke kuwi. Haji Marwoto. Tetep kula openi. Monggo, katuran sinten Pak ingkang jumeneng menika? Rere ya. Grigis. Heeh. Oh, ya. Dek Rere. Ada Dik Rere. Cahyo Duswantoro. Rere Imute. TikToknya Rere Imute. Yo. Seimbang. Kurang manis wis yo wis ngerti pikir apa guna Yo. Terima kasih. Terima kasih, Kong. Sehat Mungkin malih selalu, nggih, Bang. nggih, Mbak. Binara Pakde. Binara nggih. Istirahat. Engko sing besok disunat kaget kok ya. Kok iso disunat. Iki wis bar sunat kok disunat neh yo entek. Modele kan nanggapno kono. Nggih ngeten iki panjenenganipun Mbah Seniman. Oh nggih, Mbah Seniman sapa? Nggih, sesuai dengan namanya Seniman. Mbah Man. Mbah Man nggih. Saking jeruk wangi Mas. Nggih, Pak jeruk. Supri. Pak Supri jeruk wangi Pak nggih. Ngersake bojo loro. Bojo loro. Cocok kula sing dadi bojone kalih Komet. Heeh. Lah sing wedok sing sinten iki garwane? Wiwin. Cocok. Iki kudu dijadwal nek iki, bojo loro. Kowe apa entek? Ya karek sing mbake to ngentekne apa ora kok, So. Ayo. Ku ngengei lho to ya. Yo, ada siapa dia? Ada Mbak Wiwit bersama Cahyo Duswantoro. Nggih. Suara oke. Terus? Tapi saya pengen ngicipi suaranya jenengan sedikit aja. Suara Heeh. kok dicipi piye to, Mas? Sing tegese njaluk suaranya sampean sithik wae. Mah, lho suaraku gur sita kok mau jaluk. Lho yo, piye to? Sing ngene lho Mas. Sing genah iki piye to? Sing Ngene genah. lho, sampean kok mau nyuara sithik wae. Engko nek wis nyuara-suara sithik penak sampean boleh kembali ke tempat Kembali. duduk. Oh, aku kan nyanyi. Oh, gak nyuara sithik wae. Nyuara tok. Heeh. Lah aku ket mengopo meneng to, Mas? Contone ngene. Ayo, Contone. kowe met. Ya. Ya. Kowe mau menang. Ngono tok nggih. Piye kuwi? Cintaku hanya kamu. Cintaku hanya kamu. Lah, warai sing pas sing kepenak. Ngono tok. Heeh. Kene liyane. Ya ditambahi sithik no ben ketok mendesah piye. Oh iya. Cinta. Terana ya, Mbak. Cintaku hanya kamu. Lah,
Cinta merah, merah jambu. Ngono tok Dede. Ngono tok wis kembali ke tempat duduk. Ngono tok ya. Aku koyo iki. Nggih, Mas. Kon nerone komet Aku ki, gur. Mang. Tapi ilate mendel-mendel. Wis mulai iki. Wis mulai. Aku gak ngono. Lah nyapa rek kok kene? Kok gak ketok. Berarti aku kok kono. Kowe gak. Oh kene. Ayo Mbak, siap. Posisinya gini Mbak, posisi gini. Ayo Mbak. Posene piye? Posene gini. Posene. Hadap syuting ya, siap Ndang ya. to aku ora betah. Situ dilongkas diatur. Aku wis kudu. Pikiranmu lho kok. Alah, aku ora. Ora nek leleblepe ngono. Ngono ya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Bisa kas tuh. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat. Itu kok malah kok jaran to. Contone ra ngono. Sampean iki ora ngepasne contone to, Mbak. Kowe nyanyi aku sing nyon. Iki lho contone ngene, Mbak. Sawangan. Sampean sawangan. Perhatikan. Cintaku hanya kamu. Loh. Cinta merah, merah jambu. Aduh, siap bae. Pose ke depan, tangannya di pinggang, siap ya. Komet agak maju sayang. Alah wis to kene, wis mili ya. Opo kok mili iki lho jane. Mili kok kaya sumur. Mosok wis basah. Ayo to. Cintaku hanya kamu. Cinta. Wis opo. Piye? Wis gak betah. Gak betah piye to? Kene gak apa-apa. Lah terus Irfan lah. Irfan sopo? Aku Irfan piye to? Wis cukup. Wis. Mas, Dalam? mosok wis metu. Weh. Jare gak betah. Pokoke angger ketok teles ya metu. Ngono kok diunekne lho. Gak betah ki sumuk. Sumuk ngono lho keringetan teles. Kringete wis metu, sampun. Wis cukup. Sampun, Mas. Kowe urung puas. Gak wis. Pisan kas. Lah, enek sing iso ngetokne sampean. Mas. Enten. Niki lho, Sinten? niki pakare niki. Oh, nggih, Mbak Nggih. Inces rene. Mbak Inces. Wonten Mbak Inces. Saya sinten? Sing niki lho, ibuke. Oh, iya. Sing- Ibuke dereng Halo. artis niki nggian. Bojomu sing 1 minggu kalau Niki ndagake. nggih sedaya artis Satu lho niki minggu. mengke kiri lek mboten diunggahne niki sing pakare niki. Kedahe rata nggih, Mbak. Nggih. Mbok denggang Heeh, niki nggih Mbok sing artis bagianmu Mas. 1 minggu. Sabtu minggu nggih, Mas. Ngatasi niki ra trimo 1 minggu. Cik iso. Ih saged. Weh, Jenengan ngece. warai kados kula bleb. Iki malah halus, ki maine halus. Loh, kandhane kok lagi ngadeg kayak ngono kok. Kok kira, Mas? Jangan dilihat umur, Mas. Yang penting gropyakane, Mas. Loh, Tak kira ora iso ngadeg. lho ki ngadeg yo penak jejeg apik lho, Mas. Alhamdulillah yo. Asam urate wis mari. Wis. Iya. Kowe yo rasu. Sayang. Heeh, sini sayang. Bisa ya seperti. Tadi ayah cuma guyon. Aku mau wis dinyek. Enggak, Sabtu Minggu itu saya mengumpulkan tenaga buat kamu. Cintaku hanya kamu. Yuk, ngusung koral yuk. Kok ngusung koral piye ta? Sing mesra lho, percintaan kok. Bisa enggak? Ayo coba nyanyi yuk. Cintaku hanya kamu. Lihat ayah dulu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Ayo. Siap ya? Iya. Awakmu sing nyedak to, ditunggoni pase piye? Sampean kok nek kok kene gak ketok. Gak ketok. Aku gak ketok endah Gak jane. ketok. Kok ngono ya. Kok jane gak ketok ndahe piye to? Pitu. Aja ngono ah. Mboten Aja iya sayang. Aja Ayo. ngono ah. aja Mas, beda-bedane nggih Bu nggih. Ndang. Aja beda-bedane. Sampean wong ndi to wong Bojonegoro to? Bojonegoro. Lah aku wong Cepuk. Cepet toh? Cepu aku. Cepu lah. Jawa Tengah. Iya lah. Iya lho. Kok ngerti leh berarti? Ya berarti cepu tenan. Lah nggih tem. Oh, Mam. Lah nggih tem. Kowe ngerti artine cepu? Apa? Cepitane pupu. Cepu yo Jawa Tengah. Dan siap ya? Kowe go ngroh rasane kok, Mas. Masam. Heeh. Piye? Ayolah. Cintaku hanya kamu. Ilate kok ngepang. Ula ya ngepangi jane iki apa lho? Piye Mas? Pripun Mas? Terus nggih. Cinta merah, merah jambu.
Ayo mantuk. Nyapa, Met, nyapa? Tak tambahne sih ya, dah. Mantuk. Gue anggap ra sehat tapi mbok tambahne iki. Ayo engko nek wis penak awake tak nggo tanggapan neh, ya ra. Ya. Nyambik. Sayangku hanya kamu. Wah, sak ngisore bereng, Met, ngisor yo. Iki cek enom aku ya menyang. Mari. Ayo mantuk. Ayo mantuk. Main ndi, Mas? Anu cepu. Ayo mantuk nggih. Rin to. Mau kae lurusi kok. Wis mlethek lho, Tuh. Mletheki telo to mletheki. Oh, gak terima mledek iki ngono. Bengkah. Berkah nggih. Sae lho Bu. Sayangku hanya kamu. Ayo mantuk. Nggih. Ayo, nggih mantuk ya. Urung iki aku. Ora apa-apa ya engko neh ya. Engko neh. Nggih nek son rene neh nggih. Nggih, ya. Tapi jek penak. Engko neh. Kuncok rasakno aku. Ngono gak apa-apa. Cintaku hanya kamu. Kalau. Pak Lurah. Delok. Kuwi lho yang dilayani. Gak Aduh, iki muter. Wis kowe mari ngongkon ngadeg barang. Lah kae jute setrume gede no kok. Nek kadung ngadeg lungguh angel. Yo diantarkan to. Ayo sayang. Digandeng sing mesra to. Iya. Gandeng terus dinyanyekno. Oh, iya. Nah, nyanyi sing apik kaya Roma ngono kae. Nina bubu. Wah, Ora aku iki lho Pak iki lho. Oh, nek aku ya tetep panggah mesra no. Mesra. Ayo digandeng karo dilunggune. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Alah sayang permatanya hatiku. Aja dadah. Gandoli ya? Gandoli. Aja mbok gandoli. Sik ta iki ngajak Indian-Indianan ta. Ya. Iki Sarukan, iki Rani Mukherjee ya. Sarukan Rani Mukherjee. Suraji. Iki judule kucek-kucek ke matane. Kok Suraji piye wedok? Suraji kalau Mbah jenengan ditimbali, Mbah. Berarti ya jodoh to. Ya Mak Cia. India. Deng tadong. India. Ayo Mas. Sarukan ketemu Rani Mukherjee. Bagaimana kayak gini? Sarimen pergi ke pasar kok. Yo, nyanyi. Tumpah doae. Ayo, Mbak, bagi vokal, Mbak. You musturae Tum senegane-ya sabene dihae tumpah doae You musturae Tum senegane-ya sabene Dipangku kok malah melayu pangkun. Pangku kok mbek pasangane kok sok Bangeten. Pangku kene lho dipangku. Neng sing api-api lah kok iso malah mbae to. Kowe jenenge ngenyek aku. Ya ora lho. Ayo mantuk. Mbah sapa? Mbah sapa? Mbahe anak-anak dadi nak sayang. Mbah. Duduk dulu nggih. Loh kok sayang piye? Kurang dipangku kok duduk ya. Heeh, pangku, Harusnya jaluk pangku. Ayo Mbak, pangku. Sekali-kali. Bokonge lincip kok. Lho, iki bongkong pori kok lincip iki. Kaya tumpah ana bae ngono lho, tumpah ana bae. Iyae. Apa renek liyane? Wow. Oke, umur. Ya, Bapak Ibu, ini adalah contoh keluarga yang serasi. Mudah-mudahan keluarga ini segera diberikan momongan. Keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Bocah kocrok ya piye? Aja wis aja. Iki wis dianu, iki buke yo mlene ae kok sok. Lah piye lah penak e. Angge ku eneke kuwi yo. Kene-kene yo rong karan gelem. Kita kene yo nampa ing pandum. Lah gurih lah. Gurih. Wes ya sesuk. Nggih, pun. Sesuk nang ya. Ayo. Gendong ama. Gendang ayo gendang. Ndang wong loro
penak men kowe yo nyambut gawe engko senene. Oh, njaluk wong loro, njaluk wong loro. Oh, alah ngrepot rumah tangga. Tanganku nek ngeder. Kowe gak krungu? Dikendong munggah maces. Alah ya kuwi. Apa kuwi? Ya tet. Si anak pamundutan apa ki, Mang? Sidarondo. Heeh. Sidarondo. Biyen mula kuwi. Iya. Nggih, Mak, nggih. Sinten kepareng jumeneng? Wis apa? Kabeh. Mbak Oke. Inces. Oh, Artis langsung. ya. Al. Ya. Al ninggal buwe. Kabeh laki lungguh kabeh. Buwe pinarak mawon. Lah ya dibatasi Aku lho. yo artis Iya sayang. Gak trimo bojomu 1 minggu gak trimo gak. Kira omong setuju anu 5 ngono. Ayo monggo. Setan nganti Jumat tok berarti iki. Nggih, tenan ngantos Jumat mawon. Aku yo artis Artis 1 minggu prei. Prai tapi nyembur kok. Iya malah double. Iki setreme gede ngono. Yuk, minangkani panutan nggih menika ngersake Sidarondo. Tasih sarengan kalih Cahya Nuswantara.